papan kini. dadak sumbar ning pengarepanku kowe. Ayo, yen pancen wong-wong macang kebak Haji Jaya Kawijayan ning papan kene adu tanding karo aku, sapa sing bakal tumekane pati, Iya, ayo, hoi. Wah,
Seneng ya Jo, kowe Jo. Seneng malah angger bengi tak ajak joget terus ora seneng piye kowe iku. Lane aku nangis kalen joget ngene iki ambu. Sik Jo. Piye Bu? Iki ning desa ngendi Jo kok ramene ngene Jo? Nek desa Kalipang. Ning desa Kalipang. Iya. Kalimulya. Kalimulya. Ah. Desa Kalipang. Acarane apa iki mau Jo? Sedekah bumi Bu. Tai desane berarti ya Jo. Ya. Bener setahun sepisan kudune Bumine dibanjari. Iki mau warga Kalipang nanggap ketoprak apa dok? Nanggap ketoprak Wahyu Budaya Bu. Kalimulya. Kalimulya Jo. Kalimulya. Ya. Lah jadwale iku asing kliru. Wong Kalimulya nanggap ketoprak Jo. Wahyu Budaya. Wahyu Budaya sing saka ngendi? Sing saka Ngagel kecamatane Jo. Duko Seti. Kabupaten Pati Bumi Minatani. Pimpinane sapa Jo? Bapak Haji Rasadadi. Wah, iki ketoprak Wahyu Budaya sing ori sing saka Ngagel Jo. Nah, sik Jo, iki kan warga Kalimulya lagi sedekah bumi. Sedekah bumi. Ayo Jo, wargane didongakno Jo. Muga-muga warga desa Kalimulya diparingi panjang umur. Amin. Akeh rezekine. Amin. Desa Kalimulya didadekno desa sing gemah ripah loh jinari. Amin. Barokah sing penting iku Jo. Ngono rasa dadak kesuwen. Ayo dundang gage. Delok ketoprak Wahyu Budaya nek Kalimulya Jo.
Ah.